Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fadil Ahmad Kurniawan dari kelas 11 DPIP setunggal. Lajeng maos siraman pambuka ingkang awal sampai akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya sugeng. Para pinasepuh, para aji sepuh ingkang tansah kinurmatan Bapak saha Ibu para tamu sedayanipun ingkang tansah sinudarsana saderengipun monggo kita sedaya memuji syukur wonten rangsaning Gusti ingkang akarya jagat. Bilih ing wekdal punika dinten Sabtu tanggal 10 kita sedaya saged makempal wonten ing mriki kanthi kahanan sehat boten wonten alangan setunggal menawa kemawon lan saged hangestreni adicara siraman calon pinanganten putri anak ayu Arawinda putranipun Bapak Agung sekalinipun Ibu Laksmi. Para rawuh Bapak saha Ibu ingkang tansah kinurmatan. Bapak saha Ibu para tamu ingkang tansah kinurmatan adicara pasang PT badhe kawiwitan katuran dumateng Bapak supaos pasang PT Kanjeng Ibu ngaturaken lek TP dhateng Bapak lajeng dipun pasang dening Bapak satemah netemi dawuhe tiyang kina delegete wujude saking papan suci wonten ing kahyan ingkang nami bale tetapi ing nemu suraos bilih ing benjang temanten sageta suci lahir lan batine pasang PT saged dipun wastani pasang tarup bilih badhe ngawontenaken pawiwihan mantun salajengipun kepareng Bapak Agung Anggurdari tawuhan awujud pisang raja lan badhe pasang wujude pari sauli king nemu suraos bilih mugaya temanten ing benjang subur makmur sentosa raharja akeh rejekine cukup sandang pangan lan papan panggonan lan adoh saka godha rencana anggone bebrayan. Mboten katuran dumateng Bapa dalah biyung kinasih lenggah ing dampar ingkang sampun katata kanthi laksana Bapak lenggah ing sakiwa tengene penganten. Saderengipun jinimas ing wareh nimalos ni calon temanten putri ing ngarsanipun Bapak adalah biyung kinasih nyuwun ide pangestu dalah nyuwun agunging panggaksama miring ingkang rama wiwah biyung kinasih awit calon temanten putri badhe lumebet ing ngebrayal enggal. Senadyan boten namung menika ingkang putra sumengkung ing sepapanira ingkang rama adalah biyung nanging raosing pengalih ing rama dalah biyung satu beda. Tak kala sanembah pepadane kadya senadal mayang batine trenyuh jroning wardaya reduning nala ingkang datang sandutyan satemah rama adalah buyung kuwawa ngampah tumetesing waspa luh marawang tumetes nampi kanthi lumating asta miring kang putra minangka tandha tumuruning nugraha bilih ingkang rama dalah biyung ing sampung paring ing palilah wiwah pangestu dumateng kang putra Hanggerina arsa daup palakrama paripurna ngebekti ing perdanira ingkang rama kangkung adalah biyuh kinasih kang putra calon temanten miring ingkang rama adalah biyung lumampah tumuju sasana jamas pasiraman ngracik toya kamurian rising rahayu sampun lengah ing sasana jamas pasiraman tumuli Bapak Ibu Suharso ngracik toya suci perwira kang minangka sarama jamas pasiraman calon pinanganten putri ingkang rinanci ingkang sepisan Bapak Agung mundhut toya sinuta ing bokor salajengipun ugi toya saking lepen tempuran warih saking dalem saking lepen tempuran wiwah toya saking dalem mriki sampun menunggal dedaya sawi mugi pisang ayu samengke kasawawan saking wibawaning dalem sarta saged manjing ajur-ajur warih ing lempen tempuran ingkang kaping kalih Bapak Agung lebeten klapa slebuh sagandeng mugi menika dadaya pralampa gaganipun tiyang sepuh non inggih besan kekalih awit saking manunggaling putra pinanganten sarimbit wohing klapa saya tuwa sangaya wicaksana mugi kekalih
besan samsaya agoda asta nyawijine paring pangestu miwah pitutur sejati milih ingkang putra calon pinanganten saged manggih kamulayaning gesang ingkang kaping 3 Bapak Agung Kabrayu Ibu Manunggalaken Sekar Sritaman nyawiji kaliyan toya lan lapa Sri ateges ratu taman nenggehe kumolong puspa srimi taman ategese rutuning sekar wujude mawar mlauti kantil miwah kenaga ralampita apa kang binawar saking kedaling lati para wedha sageda tansah kumantil kanthi ing werdaya sumadeng kenang ing tungtunging nala amrih arum gandhanipun sekar sitaman den sedya mirih gansanipun rising calon penganten saged anggarewa arum gendaya kedos gendane Sekar Sri Taman. Siram amrih samakta miwah gangsar samudayanipun keparengan kula aturi uringga bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman samakne anggih menika para pepundhen para pinasepuh pitu cacahipun pinilih gunggung pitu amrih ringsang calon pinanganten putri tansah pikatipun petulungan kinasih ing sesama cinaket marang Gusti. Para pepundhen dalah pinasepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika setunggal agung Bapak kalih Laksmi Ibu, Tiga Kunjiani, Pak Yuda, Bu Nurul, Bu Santi dan Mbak Ayu. Keparengan dumatengipun para pepundhen, para pinasepuh kasuwun pangastinipun paring jamas pasiraman dumateng risang calon pinanganipun putri. Selanjutnya siraman amrih samta miwah gangsal samudayanipun keparengan kula aturi unika bilih ingkang badhe paring jamas pasiraman samene inggih menika para pepundhen para pinisepuh pitu cacahanipun pinilih gunggung pitu amrih risang calon pinanganten putri tansah pikantuk pitulungan kinasih ing sesama cinaket marang Gusti. Para pepundhen dalah ing sinasepuh ingkang kula aturaken kala wau inggih menika Bapak Agung, Ibu Laksmi, Bapak Kunjani, Bapak Yuda, Ibu Nurul, Bu Santi, dan Bayu. Keparengan dumangaken para pepundhen, para pinasepuh kasuwun pangastinipun parang jamu spesimen dumateng risah calon pinanganten putri. Siji ingkang sepisan paring jamas pasiraman nung inggih Bapak Dasimin kanthi tebak ing pangati-ati sarwa sarwi binatma donga suci lembering toya waradung saraning sawi isah ahayu angkles kadya sinaraman tirta sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala ing kaping kalihipun kasuwun Ibu Biyung Kinasih paring pangestu sesuci age-age mrebegi ingkang putri ing surasna jinames ing warih risang calon pinganten putri Waradin ing sarira saking pucuking rikma dumugi samaraning ahayu. Salajengipun kaparenga ingkang eyang nun inggih Eyang Suratmi paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri karana paring jamas pasiraman toya suci perwita adi ketang sesuci medah gedi. Sajalanipun Bapak Agung paring toya sesuci ingkang menjereng saking lenga gendi pratala gendi wis ngarani wadah pratala ategese lemah iluning toya boten pedhot marataning sempulur ing karahayong sempulur anggahanipun kagungan kersa sempulur ingkang bogam donya prana kanthi sesucen menika mugi-mugi risang hahayu aganipun badhe ngayahi wajib kalis ing godha rencana kalis ing sambikala hamung rahayu kang bakal tinemu niat ingsun ora mecah gendi nanging mecah parmo anakku ditir orang tua calon manten. Panutup makaten napa ingkang saged kula aturaken wonten acara siraman menika boten kesupen kula ingkang minangka sesulihipun ingkang hamengku badhe gambali atur sukawuh sinartan atur angkuti panuwun ingkang tanpa pruya parahing panjenengan para tamu sampun dengan toya pamita sari mugia calon pinanganten putri ayem tentrem kadha kinarkun pangayan risang hayu paring marang ingkang eyang dusi biaringan dening kula nindakaken urut parajenipun adicara Wilai Purwo dumugi paripurna tartamtu kathah kiranganipun ugi ngraih kelekon kula mila menika kula namung nyedhang lumandra sih samudra pangsama dumateng ing Hamengyu kari perwetane labet budidaya kula manusa nuwun saderengipun anggur toya paring puji pandonga rahayu kanthi pengan toya
Perwita Sari Doa mugia calon pinanganten putri Bismillahirrahmanirrahim. ayem Saderengipun tentrem hasrengipun kodro pinanganten kawiwitan pangyan sumangga wisang kita hayu sareng marang mujudaken ingkang hastur eyang dupi ing yarsa piaringan dalem pamuji Gusti donga miwah ingkang maha siniram ingkang ing kanthi waris suci. derek kapipisanipun sawang-sawang sumoga kula Sesuk derekaken. kaprapan ingkang Duh eyang Gusti ingkang eyang maha jorat agung ini kula paring nembe mangsi kemawon barang purna wayah kanthi nindakaken pangsuci diri kepepanggihan paring jamas upacara pasiraman pawiwihan toyo agung kanthi sesuci berkah perwita adi kok duh ketang Gusti tresnani eyang alhamdulillah marang wayah pinaringan rancar lan lancar. saderengipun Duh anggur Gusti toyo ingkang paring puji Moho panjenengan rahayu ingkang kanthi muga piringan toyo paduka paring perwita kesehatan sari lahir lan mugia batin calon dumateng pinanganten pinanganten putri ayem mugi enggal tentrem tupa kodro anggenipun pinanganten pangyan badhe wisang ngayahi hayu bebrayal marang enggal. ingkang Duh eyang Gusti dupi ingkang piaringan maha pamuji welas donga asih miwah mugi paduka paring dumateng siniram ing pinangan iman waris suci. ingkang giyasa pados anggenipun nampi Sesuatu pacoban-pacoban keperluan ingkang badhe yang kasadhang. jorat Duh ini Gusti paring ingkang mangsi maha barang wayah wicaksana kanthi mugi pangsa suci paduhi diri paring rezeki paring dumateng jamas pinanganten pasiraman rezeki toyo ingkang kathah sesuci saha berkah perwita setaos adi ketang saged tresnani tentrem eyang marang anggenipun wayah nindakaken ibadah. saderengipun anggur Duh toyo Gusti paring ingkang puji maha pandonga wicaksana rahayu mugi kanthi paduka piringan paring toyo dumateng perwita pinanganten sari ajeng mugia ingkang calon salehah. pinanganten Duh putri Gusti ayem ingkang tentrem mugi kodro paduka pinanganten pangyan wisang jodohaken Sri hayu temanten bening kados marang panjenengan ingkang letakaken eyang dupi adosinipun batar piaringan kawaca pamuji donga dalah miwah siniram Dewi ing rasa duh waris suci. mukti Dewi Ratih. Duh Gusti Sesuatu muga keperluan yang mugi nun yang panjenengan jorat paring ini yuswa paring dumateng mangsi Sri barang temanten wayah kalih kanthi pangsa suswa suci ingkang diri panjang lan paring jamas manfaat. pasiraman toyo Lan sesuci nyasangen dumateng perwita adi badanipun ketang temanten tresnani saripit. Duh eyang Gusti marang wayah sasembahan kawula mugi saderengipun panjenengan anggur toyo bagusaken paring dumateng puji pandonga rahayu kanthi kalanganipun piringan toyo temanten sekalian perwita mugi sari mugia calon muladani pinanganten punapa putri ingkang ayem dados tentrem panuwun kodro kawula. pinanganten Amin amin pangyan ya wisang rabbal hayu alamin. Rahayu bening rahayu marang sagung ingkang eyang dupi dumati. piaringan pamuji donga miwah sini. Sasipun kaprawa ingkang eyang nun inggih eyang Zoratni paring mangsi dumateng wayah kanthi pangsa suci diri kala paring jamas pasiraman toya sesuci perwita adi ketang tresnani eyang marang wayah saderengipun anggur toya paring puji pandonga rahayu kanthi piringan toya perwita sari mugia calon pinanganten putri ayem tentrem kodro pinanganipun pangyan wisang hayu bening marang ingkang eyang dupi piaringan pamuji donga miwah siniram ing waris suci.